perjalanan pulang. Bali cuk. Guys-guysan opane. Wes, buang guys. Boh lempoh, Des. Ngono kok cara mubeng baning Telaga Warna. Iya. Sing kasih kidang mengguk bongkok. Iya Bali wi. Kok dadi kangen munggah gunung? Iya, nek namake wong tas gede-gede no piye no? Karika berkualitas. Di sini gunung, di sana gunung, di mana-mana. Sumbing. Sindoro ding. Lah ya kok ditekon ke uti malan kok. Iki lho ning Alfamart kan sebelah ana toko kae. Ika. Bang, lebu Alfamart. Lebih Indo apa Alfa niki to? Gula murni deh, Pak. Oh, ngene iki, Pak. Ono kok kae. Repot. Niku parkire. Oh, ngoten. Kancing niku. Nggih mboten napa-napa. Podo-podo. Hah? Hargane to? Ambo. Nang gardu Pandang murah. Ketok ngisor kono Mas. Kados sih. HP ku anti kejang-kejang baterai. Haha. Aman. Yo mbur karo aku. HP ku terlalu aktif. Lho sak ora-orane kan tak nggo apa YouTubean saka endi kae. Tekan dhuwur kono. Barang ala kayak Supra kayak gue. Sini. Darurat dah, video story. Iya bener. Lah menurutku sih penting safety belt. Darurat. Aku nek kantor gak penake tak logo itu penak. Nek kosong kan. Pangan aku kan iki untuk uang. Kene untuk kabeh itu. Jadi lagi bosamu ya gak lah ibu. Lah bumbune katut ora mau? Katut. Mbok makan enak berarti. Sosisnya ciklodongan barang ya. Aduh, mantap. Oke. Oh. Ya aku gardu Pandang iki ta. Padahal mentok nih kalau Pak. Oh niki lho ta. Ayo. Ini udah melepet niki lho. Wah, bune kamas kopling tok. Nggih. Lah sing munggah setengah kopling Mas. Piye to iki? Kalau parkirnya rada gendeng. Seduk banget tinggal Mas. Saya bisa Nah, nyamper. Aku. Napa? Mas munggah gunung ndi, Mas? Mas, kenapa jangan PR-nya beda Mas?
Kudu ya Mas, kudu dipandang. Mas Piye, no? paling belok terus bentuknya kok sing teng. Kuwi biyen genteni nggone kancaku sekenan 250. Zaman tahun pirono, aku jenis Semarang kuwi. 2014 lho. Mati ya. Jadi kalau aku sih Ini kilo sing sepeda-sepeda ngene iki mengandalkan perjalanan sing dari bawah. Hati pelaku. kan dari itu yang belajar. Oh, ada bareng kan. Ono aku sing macet kok, Pak. Ajur ya. Yuk, selamat bekerja. Lah iki masih mogok. Remuk sing nyurung ku ya. Duh. Biar we. panik ya. Anu paling gak kuat munggah mulak nama kontak. Mobil solar ini kita. Ini solar ono, Pak. Ki 2012 yo wis suwe Mbak 7 tahun. Lah ki 2012. Iki 2012. Terima kasih. Kuwi 2000 anu no 14. Penyebab kecelakaan, penyebab no Mbak. Ambune ya Nah iki Gini, lerang. Mboten, Pak. Kamu kobong nih, Pak. Sing jelas. Arek mobil anyar kopong apa wi mereke? Toyota. Fortuner. Daya sungguh. Sungguh ini. Malah dibruk watu. Ono kok suwe. Ya satu Jadi suwen. 2019 bulan. Toyota-e sungguh terus ini Bunter. Iki asline kan iki wacane Toyota niku. Sing lambangin itu ta? lambangnya kok di Dalam? daya sungguh. Tendone seberapa padahal? Bisa ditendoni dhewe gak? Ini kobong aja lah. Lah yo kae konsen. Masak iki lho bapak sing kira semono mlaku. Desone sik. Iya, Bu. Omongane medhuk. Ada gua. Desone sik. Ada gua. Koplake. Aku sing ora sing biyen lho, Yan. Ganti lho, Yan. Sing nomor Telkomsel lho. Kuwi nomor apa sing mbok kirimi? Centang. Nomornya dicek saya sing Pasar. ya pasar. 487. Oh ganti. Sarit wae lho ya, sarit ben cetok. Ganti share it gandani kok. Anu kon ngirimi itu. Lah di share it kon ngirimi saka ngendi? Hah? Download saya. Bisa sono download sih. Download saya. Kok gak ono sih? Nih. Nggih re. Wah, bejes. Nah, kamu parah Mas emang, Mas Purnya emang. Nggih, kuobong-bong, Pak. Wong ngasih kemet dulu ono. Bulat-bulat. Cara dadek gini bulat-bulat.